tresna mongko prasetyaning jiwa nadyan pinalangan samudra agni datan mingguh tanpa kewo kenging tresna bingkas sakehing rupeda sririnangga ing awang-awang anekseni prasapaning ati amung sira juwita kang tak tresnani nyabrang samudra agni setyaku ora bakal son lincati senadyan munggah pucuk ing ngarga tresnaku ora bakal sirna ya mung sira mongko mustikanina nadyan sewu widodari tumurun ing Arcapada sedyaku ora bakal enggo ing prasaja ya wono tumurun ing lintang lan mudune rembulan yekti bakal tak wujudi awit dening tresnaku marang sira yayi Tresno
keluarga saking Ngawonganten monggo ugi kepareng nyelak papan menika. Mohon perhatian pemilik mobil Xenia. Di depan gapura mohon dipindahkan dulu karena akan dipakai untuk upacara. Pemilik mobil silver yang di depan gapura pintu masuk rumah Pak Kamto, monggo dipindah rumiyin. Assalamualaikum. Kalian Bapak Sipan Suwargi kalian Ibu Sayem keluarga ageng Kawonganten ingkang bagya mulya. Waradin dhateng kadang muda werda carana madya ingkang tinang sulansih sulistya ing budi. Puja hastungkara dhateng Gusti ingkang Maha Wikat. Awit nugraha ingkang keparingaken tanpa pepindhan. Menawi katraju estu birawaning kalih boten kados pun raosaken Bapak Sukamto kalian garwa. Kalian keluarga ageng Bapak Sipan Suwargi kalian Ibu Sayem. Ing siang punika badhe nindakaken tata upacara siraman utawi siram jamas calon temanten putri lan kakung. Kusumaning ayu Ika Yeni Astuti ahli madya kebidanan ingkang badhe nampi santiajining palakrami jinatu Mas Bagus Roni Sianturi wingking saking Kawonganten Cilacap. Ingkang menika nyuwun tambahing donga pangestu dhateng sedaya ingkang kepareng rawuh. Mugi Purwa madya wasana
adicara siram jamas calon temanten nir ing sambikala saking lekas ngantos pungkas. Inggih menika kula pranataca ingkang nderekaken Ki Siwa Joko Prabowo. Mugi wonten keparingipun kula narbuka adiwara. Makarya sesarengan omah manten wedding planner Klaten TNC rias penganten WEP Cinema lan sedaya panjang kuyung ingkang boten saged kula sebataken nyuwun tambahing donga pangestu dhateng sedaya ingkang kepareng rawuh mugi anggen kula makarti lumadi kanthi prayogi. Bismillahirrahmanirrahim. Keparenga kula narbuka adiwara. Para tamu, adicara ing siang punika kapurwaken majang tarup utawi pasang blek KTP tumuli kalajengaken cethik geni lan adang sepisan kalajengaken ngracik terto perwito sari. Sampun siaga Bapak Sukamto kalian Ibu Sumyati tumuju dhateng wiwaraning pahargyan utawi gapura pahargyan badhe nindakaken tata upacara pajang tarup utawi pasang KTP. Sinarengan ladrang Semar Mantu. Lon-lonan tindakipun Bapak Sukamto kaliyan Ibu Sumyati tumuju dhateng wiwaraning pahargyan badhe netepi darmaning sepuh Hamiwaha putra Mahargya Siwi kanthi tata upacara pasang KTP. Semoga Bapak Ibu saged mirsani dhateng ngajeng. Jadi Bapak Ibu boleh melihat di depan prosesi pemasangan tarup. Mari silahkan Bapak Ibu kalau mau menyaksikan Pak Sukamto dan Ibu pasang KTP atau pasang tarup. Sehingga Bapak Ibu bisa bebas, tidak usah duduk di tempat, bisa mengikuti ke gapura dalemipun Bapak Sukamto. Teman-teman WO, mohon dipersiapkan ondo manten.
Bapak Ibu mila kawestanan Anda manten estu birih para sepuh tanah Jawi dados pedomanipun pabrik-pabrik Anda kawastanan Anda manten tangga manten. Diambilkan dulu, difoto dulu, fotografer. Wasamekta Bapak lan Ibu Sukamto ya hamurwakani pasang tarup ya kanthi hamasang blek KTP wujudipun ron kelapa ingkang kaanam tumata ron klapa mengku prambang kekudangan ingkang Rama lan Ibu dhateng temanten. Mugi gesangipun temanten samangke tansah migunani tumraping bebrayan kadidene wit klapa sedaya migunani datan wonten ingkang tanpa piguna. Temanten dadya gegayuhan luhur kanthi pasang blek KTP. Pak, pelan-pelan. Yeah. Monggo Bapak Ibu dilanjutkan. Tuhan buka. Yeah. Monggo. Bapak dan Ibu derek ke. Nggih. Alon-alon nggih mirsani foto. Kainnya diminta. Nggih. Nggih, buka yang satunya. Dipendet mawon, mbaknya tetap yang pegang. Nggih, parisaangkan dipun paringaken inggilipun pisang. Nggih. Setunggal mawon ingkang setunggal mangke kanan. Terus klopo cengkir gading.
Pak lan Ibu Sukamto masang BKTB BK Tuan Yo Pajang Tarup Parisaangkan Pinoro Sosro Wuspurna Bapak Sukamto kaliyan Ibu Sumiati pasang BKTB Majang Tarup tumuli kalajengaken tata upacara cethik geni. Bapak lan Ibu Sukamto miji uwos ingkang pinilih wonten pedaringan suci Bapak lan Ibu pundhut
Uwos ingkang pinilih wonten pedaringan suci sak sampunipun tumuli dipun pususi Bapak Ibu yang berbahagia, ini adalah prosesi mau adang sepisanan. Bapak dan Ibu mengambil beras dan mususi menika bahasa Indonesiane napa nggih? Nyuci beras ngoten mawon nggih. Lah yo mong bahasa Indonesia mususi ge apa? Nggih. Sampun simbolis saja teman-teman. Kasuntak wonten ing dandang. Nggih, wonten ing kukusan. Monggo alon-alon. Nggih. Bapak lan Ibu madhep ngaler kalian madhep ngidul. Bapak sing sisih mriko kersanipun indah. Sing penting sakniki niku fotonipun. Nah, zaman media sosial fotonipun kersanipun sae dan viral. Nggih. Alon-alon kasuntak pelan-pelan iya. Dapat teman-teman. Nggih. Sampun kalajengaken lenggah cethik geni. Cethik geni monggo kalian Bapak menghidupkan api adang sepisanan. Ini prosesi zaman dulu nggih Bapak Ibu, sakniki kadosipun boten wonten masak ngagem kajeng. Sakniki kompor gas sanajan sok-sok gase angel. Nggih. Nek enten nggen kula gas 19.000, enten mriki pinten? Oh sami, berarti Pak Bahlil apik, Pak Menteri sing duwe gas. Nggih. Bapak lan Ibu Sukamto nindakaken tata upacara cethik geni biar makantar poneng agni adang sepisanan. Muga anggenipun masak ibu-ibu wonten ing dapur utawi pawon. Mas bisa dimatikan apinya, engko nek terjadi kebakaran piye kae. Ayo, wis dipateni sik mawon. Sing penting fotone pun dapat. Bapak Ibu tumuli kalajengaken Hangkracik Tirta Pamorsih ya Tirta Perwitasari. Dumadi saking 7 sumber utawi sapta sumber. Sampun siap ingkang ngasta toya pasiraman? Semonggo maju Hangkracik Tirta
Pasiraman ya Tirta Perwitasari. Tirta Perwitawadi. Dumadi saking pitung sapta sumur dalem Bapak Sukamto, sumur Masjid Al-Faruq, sumur Masjid Al-Mujahidin, sumur Masjid Al-Amin, sumur Masjid Al-Mutakin, sumur Masjid Asalam, pungkasan toyo saking sumber Masjid Agung Surakarta Hadiningrat. Sedaya toyo saking masjid-masjid ingkang pinilih. Hangrajek Tirta Perwitasari ya Tirta Perwitawadi. Dumadi saking sapta sumber mila piniji saking sumberipun masjid estu ing pangajab mugi ngibadahipun ingkang putra calon temanten monggo dipun udhak kersanipun toya ingkang saking sapta sumber nyampur dados setunggal. Sampun nggih tumuli nampi rawuhipun Duta Tirta Bapak Ahmad Taufik kalian Ibu Yeni, semoga kepareng nyelaki Pak Sukamto. Bapak Ibu Kamto monggo mendhet toya dipun paringaken dhateng Bokor samangkih kakintun utawi kakirim dhateng Kawongantem Cilacap. Nggih, mangkih diparingi tiket pesawat dhateng Cilacap. Sak tiketipun mangkih jenengan tampi awit siraman kagem calon temanten kakung kakintun toya saking Karangdawa Klaten dateng Cilacap. Mbak diserahkan Pak Ahmad Taufik dan Ibu Yeni, diterima, diambil fotonya. Sama Bapak Ibu foto menyerahkan air. Ya, yang menyerahkan air Bapak dan Ibu.
Mas Ahmad Taufik lan Bu Yeni tak utus pinangka duta tirta gawa neneng Cilacap mangko kanggo siraman calon anakku mantuh. Ngaten Pak Ahmad Taufik tindak datang Cilacap. Monggo pun kepareng lenggah panjenengan prosesi saat ini perjalanan ke Cilacap Mas Ahmad Taufik. Nggih, naik pesawat. Nek teng Kawonganten itu celakipun naik kereta numpak sepur. Nggih. Lenggah wonten ing Damparinengga. Ya Bodro Suyasa. Ya Palangkaretna. Badhe tindakipun Sirat Maja sowan dhateng Rama lan Ibu badhe sumungkem. Mbak Ika Yeni ahli madya keperawatan lon-lonan sowan dhateng Rama lan Ibu yen tambahi berkah pangestu. Monggo Mbak Yeni pelan-pelan berjalan. Ya. Bapak Ibu, pandangan kita alihkan kepada calon mempelai wanita Mbak Yeni mau sowan dateng Bapak Sukamto minta doa restu. Kalau Mbak Yeni sudah naik, mbak-mbak yang gandeng berhenti di bawah, biar Mbak Yeni sendiri. Badhe sumungkem dateng Rama lan Ibu binarung swaraning ketawang pocong sungkem pelok 6. Monggo namaste kalajengaken tagnya, ada tagnya. Onje Bapak mendhet tesmakipun. Tesmak menika kacamata. Nggih. Nggih. Basanipun Jawa kacamata niku tesmak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun Rama ingkang kula bekteni kaliyan Ibu ingkang kula bekteni pangabekti saha sembah sungkem kula mugi katur dumateng Rama kaliyan Ibu. Kula tansah nyuwun pangestu dinten menika kula badhe nindakaken upacara siraman resik lahir lan batin. Jalaran benjang kula badhe
dipun kadhawuhaken kaliyan Mas Lor. Kairing atur agunging panuwun awit sih katresnan saha sadaya sanguning gesang ingkang sakalangkung piguna tumrap tumanjaning gesang kula. Rama kalian Ibu ingkang kula tresnani, mesti kemawon kathah dosa kalepatan kula. Kula dereng saged netepi kekudanganipun Rama kalian Ibu. Malah kepara asring adamel ribeting panggalih. Mugi Rama kalian Ibu kersa paring pangapunten saha tansah paring pitedah. Mugi-mugi anggen kula gesang budaya tansah pinaringan berkah Gusti. Sembah nuwun Rama kalian Ibu. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katampingkeng Rama, monggo Pak Kamto kalian Ibu paring dawuh ingkang putra Mbak Yeni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anakku Yeni ingkang banget tak tresnani. Dumeling tangismu nalika sliramu lair kaya isih keprungu. Solah lagamu wiwit cilik kang gawe senenging ati. Wicaramu kang resep gawe bungah kawibuhan latiping panggrahita kang kebak ing tata krama sayekti banget gawe bombonging ati. Semono gedene kanugrahan kang diparingaken dening Gusti. Rama amung saderma nampa amanah momong kanthi legawa lair tresning batin tanpa dharma pamrih kajaba mung kepingin nyawang uripmu bangga mulya ayem tentrem ing tembe guyub rukun anggone omah-omah langgeng lestari adoh saka rubeda cinaket ing karaharjan. Pangestune Rama tansah lumutu anut salaikum. Muga Allah kang Maha Asih paring berkah lan ajeng kung sadayaning sedayamu. Wabila taukid walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan Mbak Yeni sungkem ke Bapak dan Ibu nyembah di lutut kanan. Mbak Yeni sumembah dateng jengkunipun ingkang Rama lan Ibu jengku kanan. Sembah cium sampai lututnya Bapak kanan. Diberi doa restu, cipika-cipiki Mbak Yeni, cium pipi kanan, cium pipi kiri. Alhamdulillah. Dilanjutkan, suan ke Bapak. Prosesinya sama,
sumungkem dateng jengku kananipun ingkang Rama. Bapak pegang pundaknya Mbak Yeni kanan kiri, ya seperti itu. Kersanipun gambaripun sae Bapak Ibu, sebab menapa sak menika ingkang dipun betahaken entertainment atau kemasan yang indah karena melalui media sosial. Sampun cipika-cipiki ya. Sudah? Ya, diambil gambarnya dulu. Alon-alon nggih kersanipun gambaripun sae awit dokumen menika ingkang penting. Warna sumungkem dateng ingkang Rama lan Ibu Nulya Sirat Mojo kakanthi tumuju dateng Sendang Pasiraman. Lon-lonan tindakipun Bapak Sukamto kaliyan Ibu Sumatsumiyati hanganti ingkang putra Yeni ahli madya kebidanan. Lah punika ta wujudipun Sendang Pasiraman kadya padusaning para Hapsari. Kalenggahaken Bapak Ibu sekalian, rikala semanten Sendang Pasiraman menika wonten lepen. Nanging lepenipun tasih resik bening. Nek sak menika sampun buket campur toya saking saben. Terus tandhanipun menawi midodari siram menika wonten kluwung. Kluwung menika pelangi. Yang umur 50 tahun ke atas mesti kemutan. Anggere eneng pelangi, lukae eneng bidadari mandi. Terus do ditonton dan dioyak. Zaman kula cilik ngoten niku, jebule diapusi. Zaman biyen raneng bidadari. Critanipun mekaten. Monggo Teh Henci dilanjutkan. Siraman. Siraman ingkang sepisan. Dening Ibu Sumiyati
niat ingsun hanyirame anakku saking pasundulan bun-bunan palarapan pamidangan jojo pengkeran padaran ngantos lamaanipun suku monggo sun berkah panjenengan Ibu saminten monggo lir gumanti kalajengaken Ibu Sugiyarti, Ibu Wagiem, Ibu Sumiyatun, Ibu Samyem Parnodimejo, Ibu Sri Martini kalian Ibu Karti. Lonan nggih. Bu saminten alon-alon dipun paringi japa mantra utawi donga ndongaaken Mbak Yeni muga-muga sesuk sing manggon bebrayan lancar manggih keluarga sakinah mawaddah. Kaparingan siram jamas Duh Gusti Allah, air yang menyiram Mbak Yeni, air Perwitosari yo, air Pamporsih, air siraman ketika menyiram kepalanya. Semoga membawa berkah, dingin pikirannya dalam melakukan banyak hal. Kalajengaken Ibu Wagiem paring siram jamas dateng Mbak Yeni Eka Yeni Astuti, ahli madya kebidanan.
Duh Gusti Tirta pamorsih ingkang hanyirami netranipun calon sirat mojo temanten ing pangajap mugi samangke calon temanten tansah wening lantip kagunganipun netra dilanjutkan Ibu Sumiatun. Kalajengaken Ibu Samyem Parno Dimejo tumuli kalajengaken Ibu Sri Martini kaparingan japa mantra saderengipun kasiramaken dhateng ingkang putra calon temanten niat ingsun hanyirami calon sirat mojo temanten saking bun-bunan pasundulan palarapan pamidangan jojo padaran pengkeran wentes ngantos dramaanipun padha sedaya kasiram jamas toya pamorsih ing pangajap mugi ical suker saged angganipun ingkang putra calon temanten putri Ika Yeni ahli madya keperawatan Ika Yeni Astuti ahli madya keperawatan
Monggo Pak Kamto kalian Ibu. Kaaturaken agenging panuwun dhateng para pini sepuh ingkang sampun maringi siram jamas dhateng Sirat Maja temanten. Awit berkah pangestu panjenengan Sirat Maja lulus raharja nindakaken siram jamas. Kalajengaken pinaringan lulur kalalar wonten sak randoning badan. Lulur kalalar mugia ing pangajab dados pepeling uruping Pancandriya dhateng ingkang putra calon temanten. Kasiram ngantos sukunipun Pak Kamto, ngantos sampai bawah, sampai kakinya, tangan kaki semuanya tersiram. Sudah selesai diberi doa alhamdulillah. Dilanjutkan acara selanjutnya Pagas Rekmo. Pagas Rekmo dulu saja. Pagas Rekmo atau potong rambut di belakang tengkuk. Potong rambut wulu kalong. Engkang dipun pendet menika wulu kalongipun ben kalong sedaya Sukerto ical. Sekedhik mawon, tidak usah banyak-banyak. Diparengke toya. Wulu kalong kalian kerik sinom. Kerik sinom menika mudanya nome kersanipun ical manjing madyaning alam madya. Dados wulu kalong kalian kerik sinom mengko werti ngalongi Sukerto ngebyur madyaning bebrayan. Tumuli dipun wuloni, dipun wudoni menawi Islam. Airnya mengalir terus, jangan berhenti. Kados menawi panjenengan wudu badhe nindakaken salat, jangan putus, airnya mengalir terus sampai habis. Airnya dihabiskan dulu, kersanipun boten muncrat menawi mangkeh kabanting. Harus dihabiskan. Untuk menghindari yang dibanting muncrat. Teori ini pun ngaten. Menawi wonten toyanipun dibanting mengkeh muncrat
ngenengi sapa-sapa. Sampai habis nunggu boboku Pak Kamto nunggu aba-aba saya nggih rada maju sithik nggih nunggu aba-aba kula nggih niat ingsun mecah pamoring anakku wadon Ika Yeni Astuti pisan maneh ora mecah kendi Perwitosari nanging mecah pamore Ika anakku wadon Kabanting. Gangsar sedaya ingkang katindakaken Bapak Sukamto kalian Ibu Sumiati mecah pamore ingkang putra tumuli katindakaken tata upacara bopongan tumuju dateng dalem wingking saperlu ingkang putra siram bilas mlebetipun pundi masuk sini atau mana monggo monggo alon-alon tindak nyapunya nanti mas menawi sudah pasang tarup tidak boleh nyapu di lingkungan tarup dados kedah dipun jumbuti ngagem asta ila-ilanipun Jawa mangke werdinipun sanes wedal nimbali kula malih dados menawi Pak Kamto sampun majang tarup samanggih boten dipun keparengaken nyapu ngagem sapu namung semua sampah dipun jumbuti ngaten werdinipun sanes wedal kula suwan malih ngaten nggih Bapak Ibu. Matur nuwun Pak Kamto monggo pinarak lenggah. Hadirin yang berbahagia, Pak Ahmad Taufik dan Ibu Yeni telah sampai di stasiun Sidarja. Nggih, Kawonganten niku celake stasiun Sidarja. Niki sedaya dari keluarga Kawonganten. Siap. Kita akan berpindah ke Kawonganten. Nggih, monggo Bapak Ibu, hadirin yang berbahagia, kita berpindah ke Kawonganten. Monggo disit Mas Manten, Mas Roni, yep ramane lenggah disit nanggon manten kae.
Pokok men kiye batire kabeh lah. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kita beralih sedikit pakai bahasa Indonesia. Karena kalau saya menghantarkan bahasa Ngapak, walaupun saya bisa, asli saya punya keturunan Sidarja Cilacap. Tentu saya tahu bahasa Ngapak. Kebetulan kulo juga lulusan Unsud, Universitas Sudirman, Purwokerto. Jadi saya tahu. Bapak Ibu yang berbahagia, beralih sedikit pakai bahasa Indonesia. Ngaten nggih? Bapak dan Ibu di Kawonganten sudah siap menerima Mas Roni Sianturi. Monggo Mas Roni Sianturi berjalan peran-peran menuju Bapak untuk sungkem. Jalannya pelan-pelan karena berbusana Jawa, jalannya menurut irama gending. Pelan-pelan. Mas Roni Sianturi sowan dateng Ibu Sayem kalian Bopo pamanipun penggantosipun Bapak Sipan Suwargi. Monggo dipersilahkan Mas Roni untuk matur ke Om dan ke Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun Rama ingkang kula bekteni. Pangabekti saha sembah sungkem kula mugi katur dumateng Rama. Mas tansah nyuwung pangestu dinten menika adik badhe nindakaken upacara siraman reresik lahin lan batin. Jalaran benjang adik badhe dipun kadhawuhaken kaliyan Dek Yeni. Kairing atur agunging panuwun awit sih katresnan saha sedaya sanguning gesang ingkang sakalangkung piguna tumrap tumanjaning gesang kula. Rama ingkang kula tresnani, mesti kemawon kathah dosa kalapatan kula adeh dereng saged netepi kekudanganipun Rama. Malah kepara asring adamel ribeting panggalih. Mugi Rama kersa paring pangampunten saha tansah paling pitedah. Mugi-mugi anggen kula gesang bebrayan tansah pinarangan berkah Gusti. Sembah nuwun, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan oleh Ibu atau Om yang mau menjawab. Dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anakku Roni ingkang Bapak tak tresnani, dumeling tangismu nalika sliramu lair kaya isih keprungu. Solah selagamu wiwit cilik kang gawe senenge ngati. Wicaramu kang resep gawe bunga, kawimbuhan lan tipung pangrita kang kebak ing tata krama sayekti. Banget gawe bombonge ngati, semono gedhe kanugrahan kang diparingake dening Gusti. Rama amung saderma nampa amanah momong kanthi lila, legawa lair
trusing batin tanpa darbe pamrih apa-apa. Kajaba mung kepengin nyawang uripmu bagya, mulya, ayem, tentrem ing tembe. Guyub rukun nggonmu omah-omah. Langgeng lestari adoh saka rubeda. Cinaket ing karaharjan. Pangestu Rama tansah lumintu anut salakumu. Muga Allah kang Maha Asih paring berkah lan anjangkung sakabehing setyamu. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan sungkem Mas Roni. Sungkem sudah dilanjutkan kakanti tumuju dateng Sindang Pasiraman. Monggo pelan-pelan dituntun menuju Sendang Pasiraman. Monggo kepareng kalenggahaken. Tunggu Mas Ahmad Taufik, aba-aba saya biar duduk dulu. Yeah. Mas fotografer sudah mengambil gambar bertiga, belok ke belakang menerima tamu dari Klaten membawa air siraman. Pelan-pelan Pak Ahmad dan Bu Yeni datang dari Klaten menuju Kawonganten. Membawa air titipan dari Bapak Sukamto.
agar diterima dan nanti dipergunakan untuk menyirami calon mempelai pria. Matur nuwun Pak Ahmad Taufik kalian Bu Yeni kepareng lenggah. Karaje Tirta Perwito Adi ya tirta pamersih saking Klaten, Jawa Tengah. Kasuntak dhateng Bokoreng Pasiraman wonten ing dalem Kawonganten Cilacap. Sampun, diaduknya sudah, tidak usah lama-lama. Gambarnya sudah dapat. Niat ingsun hanyirame anakku sangga daya pamorsih ya toyo Pasiraman, ya Tirta Perwito Adi. Saka pasundulan, mbun-mbunan, palarapan, jojo, pengkeran, asta, wentes ngantos dlamakanipun padha ing pangajap mugi ical sedaya suker sakit tansah winantu bagya mulya ing tembinipun. Nyuwun berkah pangestu salajengipun Bapak Suwenda, Bapak Rohmadi, Bapak Mariono, Bapak Narjito, Bapak Sutrimo, Bapak Surono kalian Bapak Suhari lir gumanti paring siram jamas calon sirat mojo temanten jaluh. Kaparingan jopo montro diparingi doa dulu Pak Wonde, monggo kalajengaken. Yang nyirami mempelai pria adalah laki-laki. Menawi hukumipun cara Islam muhrim ngoten. Menawi kakung kok disirami putri ya piye. Ngaten. Lan tuntunanipun wonten kraton menika rasukan ageman siraman menika saking kain mori awit sedaya ingkang dipun agem samangkih kalarut wonten Kali Gedhe utawi seganten nek yen segara adoh neng Kali Gedhe, Kali Bengawan Solo. Dados menawi nindakaken siraman boten prayogi bilih ngagem mas-masan. Dadi sedaya sang-sangan lan sak pinunggalanipun awit
sedaya menika kabuntel kabucal wonten ing lepen ageng. Sejatosipun mekaten namung sakmenika sedaya sewan dados nggih dibeta wangsul periyasipun. Aslinipun tuntunanipun Kraton Surakarta sedaya kain saged ugi wonten salah satunggalipun buku panduan saking kraton rasukan utawi ingkang dipun agem siraman menika batik ingkang sae sarimbit samangke sabibaripun kajait dados busana dados jimatipun nalika siraman badhe mangun bale wisma dados wonten kalih penemu ingkang setunggal boten dipun bucal namung dipun dadosaken rasukan ugi wonten ingkang kasimpen wonten lemari kagem jimat siji tormat sakmenika pun boten pitados kalian jimat namung ilah-ilanipun duk rikala semanten buku ingkang kula waos wewarah inglang kula tampi mekaten. Sampun giliranipun Pak Sinten malah orang gatekke lir gumantinipun ingkang paring siraman. Oh, Pak Sutri. Siap. Pak Trimo kaaturaken agenging panuwun. Tumuli kalajengaken Pak Surono. Kaparingan japa mantra pandonga dhateng putra calon temanten kasiram saking mbun-mbunan ngantos dlamakanipun suku sedaya kasiram pun manggrujuk mawon niku mboten napa-napa Mas Roni kuat tenang larane masuk angin. Kalajengaken Pak Suhari matur nuwun Pak Surono awet berkah panjenengan paring siram jamas dhateng calon temanten.
Sampun cekap Pak Juhari kaaturaken ageng panuwun mirungkan wanci paring berkah pangestu siram jamas dateng ingkang putra calon temanten. Tumuli kalajengaken sudah dilanjutkan Pagas Rekmo. Dipotong rambut tengkok. Wulu kalongipun kapotong sekedhik terus nginggil depan nggih. Rekmo sinom kapotong. Sampun. Terus Mbak diberikan ke Pak Ahmad Taufik, rambutnya dikirim ke Klaten. Nah, diserahkan oleh Bapak dan Ibu menyerahkan potongan rambut oleh-oleh dari Kawonganten, diserahkan supaya dibawa ke Klaten. Nanti rambutnya ditanam rekmo wonten Bantala. Terima kasih Pak Ahmad Taufik dan Bu Yeni, silahkan melanjutkan perjalanan ke Klaten. Monggo. Naik kereta yang sama mung rodok sore. Menggih mudune stasiun Klaten dijemput Grab. Ngaten sakniki nek mboten stasiun niku enten kalih tukang ojek kalih Grab. Nek Grab berjalan dulu 500 meter. Dilajengaken dipun paringi wudhu. Ngoten. Airnya mengalir, jangan berhenti sampai habis airnya. Sampun, kalau sudah menghadap ke depan, dibanting menunggu aba-aba saya. Nggih. Rodok maju, nggih. Airnya sudah habis? Sampun, nggih. Menunggu aba-aba saya, Pak? Nggih.
ora mecah kendi pertolo ya kendi perwito adi nanging mecah pamore anakku Roni Sianturi. Monggo setunggal kalih tiga kabanting. Gangsar lancar pecah pamor Sriat Mojo temanten jalu Roni Sianturi tumuli kabopong tumuju dateng papan pambilasan Sriat Mojo temanten siram bilas Hadirin yang berbahagia, perjalanan Bapak Ahmad Taufik dan Bu Yeni dari Kawonganten telah sampai di Klaten dengan membawa oleh-oleh pagasan Rekmo Mas Roni Sianturi. Diserahkan ke Pak Sukamto. Fotografer, yo. Penyerahan Rekmo Sinom kalian wulu kalong Mas Roni Sianturi saking Kawonganten Cilacap katampi dening Pak Sukamto sekalian. Tumuli Rekmo katanem ing Bantala kanthi panyuwunan tumadah dhateng Gusti Rekmo dipun dadosaken setunggal rekmanipun Mbak Ika Yeni Astuti ahli madya kebidanan kalian Mas Roni Sianturi kalebetaken wonten ing Bantala mugi sedaya suker saged sedaya tindak tanduk kanoman wus mungkur kabenem wonten sak lebetipun. Sampun. Niki Mas Penata Orjen arep njungkel kesandung.
Malah dagelane neng kene. Terus Sabian Dawet. Dibagi anu ning apa? Jenenge apa? Witmu iki jenenge. Monggo teh enci arta kreweng dipun dum dhateng sedaya para tamu awit Pak Sukamto kalian Ibu badhe sadyan dawet. Sak sampunipun sadyan dawet Bapak Ibu sedaya katuran mundhut dawetipun Bu Kamto lan panjenengan keaturan dahar prasmanan ingkang sampun dipun tata kalian ibu-ibu catering PKK Karangwungu. Monggo Pak Kamto kalian Ibu saking dalem miyos ngasta dagangan dawet dhateng pasar Pedan, paling celak mriki pasaripun Pedan. Oh, pasar Karangdawa. Wonten nggih. Oh nggih, pasar Karangdawa nggih. Sudah siap? Nggih, monggo. Koinipun jaman semanten arta kreweng dumadi saking pecahanipun gendeng. Nggih. Sejatosipun jaman Majapahit menika ugi wonten arta. Asmanipun arta seketip. Seketip menika sak menika wonten Trowulan menika dipun pinanggihaken penggalian dari ahli arkeologi bilih pinanggih arta sak ketip. Dados ketip menika wonten saestu jaman Majapahit taun menika pinanggih wonten Trowulan. Nggih. Sampun siap? Teh Helsi. Monggo tindak dateng peken Karangdawa. Pak Sukamto kalian Ibu badhe sadyan dawet. Monggo dawet, dawet. Monggo. Sekedap Pak Dawet, mangke Mas, dipun murah-murah. racik rumiyin. Wow. Dawet, dawet. Dawet, dawet. Monggo, monggo. Monggo Monggo Mas, dawetipun. Pak Kamto lenggah wonten sak ngajengipun tempat jualan dawet.
ditengahkan apa ning kono Mas? Mriku mawon sudah diambil foto. Mengke Pak Kamto mendekati tempat sadean dawet. Nggih. Pun monggo nyelaki tempat sadean dawet. Monggo dawete seger-seger. Tunggu dulu. Ben diracik Bu Kamto sik, mengke diicipi Pak Kamto. Sabar nggih ibu-ibu dereng bikak menika nembe diracik nggih Ibu. Engko ndak kaya MBG keracunan, diracun MBG nggih. Niki diracik sik, diicipi Pak Kamto. Dadi nek racikane Bu Kamto diunjuk Pak Kamto, engko sing kening mendem MBG Pak Kamto sik. Ngoten ceritane. Dipun icipi Bu Kamto nyuwun pirsa dateng Pak Kamto piye rasane Pak? Lah mic-nya diulungke Bu Kamto nyuwun pirsa. Pripun Pak rasane dawete Pak? Wah, nikmat sekali ini dawetnya. Nikmat sekali, seger, sumprambah wong sak omah. Ngaten. Monggo Ibu, monggo Pun, sampun monggo. bikak dawetipun. Sampun bikak. Monggo ditumbasi nggih Ibu. Bapak monggo ditumbasi, dilarisi nggih. Dawet ayu, dawete legi tenan, dawete seger tenan. Monggo pun ditelaske monggo. Antri nggih Bu, antri nggih. Jan laris tenan iki bakule laris tenan dawete. Jan tenan. Dasare dawete seger, dawete legi tenan. Ampun kesupen artone nggih Bu. Iki ditransfer ini ngono. Laris manis Tanjung Kimpul. Dagangan habis duwite kumpul. Ayo aja lali nggawa duit yen tumbas. Dawet. Dawet ayu, dawete seger tenan. Wes. Wong kene HP-ne mulu. Bermandek ning kene. Rambut turun. Antrian masih panjang. Sinten sing dereng bayar niku wau? Bapak Ibu, sak sampunipun panjenengan ngunjuk dawet monggo dipun aturi dahar kanthi ladi pribadi utawi prasmanan. Pecahan gendeng Mas, dudu gendenge yo Mas. Mas. Kuwi engko bayar nganggo gendeng kek njaluk sak anune kuwi engko, sak klendinge. Monggo tasih dawete tasih Bu, sabar nggih, antri nggih. Mas bayare nganggo pecahan gendeng, ora gendeng ngono ki mbok gawa rene.
laris manis dawet ayu dawete seger tenan ayo garek sithik ayo aja nganti kentekan dawete ampun kesupen artone nggih Bu. Wola sedulure iki kebaki ngene iki. Ketara iki yen sedulure iki. Oh, anake. Laris manis Tanjung Kimpul dagangan habis duwite kumpul. Laris tenan dawete.
urane pite nggo nyanggare, Bos. Biasanya dipangan kebun. Di bagian kebidanan